untuk sayang dua dan selanjutnya bersama-sama. Nggih nyuwun pangapunten dumateng panjenenganipun Bapak Warno sekalian Ibu Senpi. Ibu kepareng bali kula sarencang Cidilaras mbok pilih atur kalih lagu menapa ingkang dados kekajengan panjenengan ingipun kepareng netepi darmane ngasepuh nggih teng putra mugi saestu tansah atun tuntut kadya mimilan mituna satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih panjenenganipun Bapak Warno sekalian Ibu Yatmi anggenipun kepareng mahargya wiwit purwa madya ngantos busana mugi tansah manggih rahayu widodo sepening sambikala boten wonten pabengan setunggal menapa. Kula ingkang mangka pambiyawara ngesuwi kanca-kanca campur sari Cidilaras wonten lepatipun wonten kirangipun nyuwun pangapunten ingkang agung. Mugi-mugi sedaya beta barokah ingkang kathah. Bilih namung mekaten akhir kalam bila topik walidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo sayang dua terus satu lagu lagi bersama-sama monggo. Lagune napa tadi masih dua lagu. Cidilaras.